Oke, halo teman-teman sahabat semuanya, ya melanjutkan perjalananku dari Gema to sini ya sahabat semuanya. Alhamdulillah di kesempatan hari ini ketemu lagi bersama kami Jejak Solekan Anak Makyam ya sahabat semuanya. Nah, inilah pemandangan situasi dan kondisi di jalan sini ya sahabat semuanya. Ini dari Gemah to sini ya sahabat. Wah, pemandangannya yo apik tenan bolo ya. Jadi lewat niki ya di tengah hutan ya sahabat semuanya. Inilah pemandangan JLS ya sahabat semuanya, Jalan Lintas Selatan. Pemandangannya yang luar biasa ya sahabat semuanya. Di sekeliling jalan ini ada tumbuh-tumbuhan yang alami, juga ada punya petani juga yang nanam singkong, nanam apa ya, pisang, pokoknya waduh. Dan juga ada kelapa sawit ya sahabat semua. Di sini ada juga kelapa sawit ya, mantap sekali, seperti kayak di Kalimantan ya. Itu tanaman kelapa sawitnya juga subur-subur ya sahabat semuanya. Dan ada buah nangka, pokoknya di sini tuh hawanya itu rasanya ki oasis menurut bolo ya toh. Wajan jasis tenan, rasanya oasis nyaman ya. Juga nih ono bis nupoh jan dan bolo. Ini pemandangannya dari perjalanan ya seperti ini ya sahabat semuanya. Beda sama seperti yang punya teman-teman kita yang lewat jalur atas ya pakai drone ya sahabat semua. Ini saya pakai mobil jalur ya, pakai perjalanan ya sahabat semuanya. Biar tahu teman-teman kita yang sudah tahu tinggal klik saja ya, di komen juga boleh. Yang belum tahu biar tahu ya sahabat semuanya, perjalanan Gemah to sini ya seperti ini sahabat semuanya. Jalannya itu lurus banget ya, tapi semakin lama ya sahabat wis suwi eling gawe iki wis ono jeglongan iki. Jadi aku le bahasa Indonesia ki ora patah iso ngono lho. Ya emangnya tuh wong Jawa, wong desa ya sahabat semuanya. Dadi ya wis basane basa desa campur aduk ngono lho. Iki perjalanan lewat kene iki bolo pah darane yo apik yo kaliku ngono bolo. Dalan ini indah banget ya. Dan sebelah kanan ya sahabat sebelah kanan iki yo iso nyawang pantai, kadang nyawang yang ini ya, karena kan jalan iki yo ora mepet lantai apa pantai terus ya sahabat semuanya. Golek isi ngono kuwi, tapi lek sing kene iki daerah kene iki ndak tebing bolo. Ning daerah kene iki ya wis dataran ngene iki bolo ya toh. Lek sing Koprigi Gemah tuh kan akeh sing tebinge to bolo to. Dadi lek sing kene iki sing akeh-akeh iki ya ora tebing ngono lho. Tapi sebagian ono bolo, sebagian ono. Ya wis pokoke ikuti ae perjalananku ben padha ngerti, ben ngerti kabeh sing ora ngerti ya. Awale aku kok prigi ya sahabat semuanya, kok prigi mampir yang Gemah, saiki arep mampir yang sini ngono lho bolo. Iki perjalanan iki yo enak tenan, oasis ya. Iki tanpa AC ya toh, tanpa AC dibuka pintune wis masuk tenan ya, wis wadem lah. Ning arep yo ono area makan-makan ya ngono kuwi bolo. Dadi pokoke lewat kene iki iso ora samar lek kluwenen ngono bolo. Penting bensinmu ki yo bekono ya toh, ken aja sampai ketelatan nek tengah dalan pas nek cedek hutan ngono bolo ya toh. Lek ning pas sing akeh lho apa hutane iki lek daerah Gemah sini iki wis rada dawa hutane, tapi yo ono ya sahabat. Dadi dicek-cek ae lek kirane bensin nipis nek nggon tempate apa bensin yo ndang isen ono gen selamat sampai tujuan ngono. Dan mungkin iki ya selalu hati-hati ya sahabat semuanya, selalu hati-hati ya. Dan karena ini dalan iki yo enak pol ya. Jadi dalan penake biasanya wong-wong iki yo ngegas yo zaz ngono kok. Cuma iki dalan kene iki bisa enek jeblong-jeblongane kok. Wis sebagian ke ono sing rusak ngono kok.
perjalanane iki mau ya wis dawa bolo ya wis enek 5 menitan lho bolo. Jadi ya wis aduh ngono lho. Sampai sini salah sekitar berapa menit ya? Sekitar 20-an menit ya. Ono videone bolo. Wes pokoknya ikuti aja jejak Solikan NMM, ikuti terus ya sahabat semuanya. Yo komen-komen yo di-like, yo di-share yo boleh ya bolo. Jadi sing wis ngerti lewat kene yo di-like ae, ndak apa-apa wis luwek banget aku malah semangat ngonteni. Dadi niki yo enek free area santai-santai, foto-foto ya toh. Pokoknya lewat jalan ini sementing nyantai, santai-santai ya. Jadi lek nggawa manganan ya toh, nggawa jajan, nggawa sego, pengen mamne putukan yo iso ning kene bolo. Golek nggon sing putuk nyawang-nyawang pantai ngono sampean mandek ning nggon sing pas ya toh. Jadi manggon iki manggon sing cedhek ngono lho bolo. Iki dalane iki ya enak pol. Iki ya wis ning nah iki lho dalane lek nyang pantai Widodaren ya ta bolo-bolo. Dadi iki sing nyang Widodaren. Wah bus ya kayak iki termasuk pantai yang termahal ya, yang wis istimewa ya yang Widodaren iki bolo. Nah, aku iki terus bolo. Dadi pas yang Widodaren kae tak kae sedidik ngono bolo. Iki aku sing terus ya karena iki golek nang sini dulu ngono bolo. Sebenarnya wakeh lho apa pantai-pantai ini iki wakeh banget ning kene iki. Dalane yang ini bolo ya toh. Kuindahane walah jan jos tenan ya toh. Jadi konco-konco, dulur-dulurku, konco-konco netizen ya, para netizen pengikutku semuanya, pengikutnya jejak Solikan NMM wis tak dudoi ini ki jalane ya toh. Iki ya tebing tapi ya wis dikrumuni suket-suket ngono lho bolo. Jadi enek kayon-kayone enek ngono dadi ya wis rimbang ini ketoke. Tapi sewajuk waduh tenan ya hawane jan enak pol ya toh. Aku ini gawe kamera Gcam ya sahabat semuanya di dalam mobil. Jadi yuk pemandangan ini ya salok anak blenik-blenik ngono bolo ya toh. Wah pemandangan ini yo enak pol ya toh. Asiknya ini apa iki gedang-gedang ya akeh ya. Gedang alias pisang ngono bolo pa ya. Iki dalane iki lurus enak pol. Iki lek pas lewat kene iki ya jan oasis enak ya. Ning kene iki yo enek flash area ya toh, flash areane. Dadi lek singgah ning kene yo ono ya toh. Enak pol iki kuwi ditulisi kuwi. Wes pokoknya ndak kluwenen bolo. Nah iki BC teko ya wis pokoknya pariwisata yang ini bolo. Nah ini area makan-makan juga ada gitu. Nah mampir kene ya iso go bolo. Pokoknya ndak samar nek kluwenen ya. Asalkan bensinnya full, ngono bensinnya full aman terkendali ngono bolo. Oke, ngene iki. Ya lek nggawa CRF utawa Vixen ya iku 50 pernah saya mau ke Gemah dari Prigi ya, dari Kampak tuh sini itu belum sampai sini, sampai Brumbun itu balik lagi itu 50-an ya saya pakai 50.000 sudah justice ya sekarang. Nah makanya full tank itu bebas kalian jalan-jalan, nggak tinggal kita kalau lapar beli di warteg-warteg di pinggir jalan, ada area-area makanan ya, beli aja di situ teman-teman. Ya iki wis perjalanan wis cedek sini ya toh. Jadi iki aku sik leren sik bolo ya toh.
Kok dilanjut mana ning perjalanan mana ya, pokoknya ikuti aja perjalanan aku sahabat semua ya. Dan alhamdulillah cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa di video selanjutnya. Iki sik dua mana bro. Oke, matur suwun ya. Jangan lupa di subscribe, like, comment, and share ya sahabat semua. Di jempoli yo lah, wis matur suwun banget pokoknya ya dulur-dulur isi kilo dalane. Ya wis ngono lur ya, aku tak lanjut maning videone. Pokoknya ikuti aja kan ngerti perjalanan aku. Matur suwun.